Pamirsa, beksa golek menak inggih menika salah setunggaling jenis beksa klasik gaya Yogyakarta ingkang dipun yasa dening Sri Sultan Hamengkubuwono kaping 9. Anggenipun ngripta beksa golek menak kawiwitan saking anggitanipun Sri Sultan saksampunipun mirsani patinggalan ringgit golek menak ingkang dipun tampilaken dening dalang saking Laladan Kedu ing warsa 1951. Kasebat ugi beksa golek menak utawi beksan menak ingkang kagungan artos miragakaken beksan ringgit golek menak. Beksan menika nyariosaken palagan antawis Dewi Rengganis saking Koparman tanding kaliyan Dewi Widaninggar ingkang asalipun saking Tirtapura Cina. Inggih menika piwangsulan dendam amargi kasedan rakanipun Dewi Adaninggar. Beksan menika kagungan gerakan kados ringgit golek saha cariyosipun dipun laras saking Hikayat Amir Hamzah. Nami kula Putut, pelatih tari wonten ing komunitas Mitra Tari Hadiprana, alamatipun wonten ing Kemang, Jakarta Selatan. Kala wau sampun dipun paragakaken tari menak Putri Rengganis Widaninggar. Critanipun babagan peperangan menapa persaingan miturut gaya tari saking Ngayogyakarta. Tari Rengganis Widaninggar menika critanipun babagan peperangan antawis negeri Cina kalian negeri Koparman. Kagem para muda, monggo sami nguri-uri lan latihan budaya Jawi wonten tari wonten pundi kemawon. Nah, menawi badhe gabung wonten ing Kemang, Jakarta Selatan, monggo kula tenggo. Matur nuwun. Beksan menak Rengganis lan Widaninggar kedahipun dipun wiragakaken dening pambeksa pawestri utawi wanita. Nanging kleresan salah setunggal siswa priya saking anggota sanggar ngersakaken sinau beksan putri menika. Ingkang pungkasanipun derek gladen beksan menak Rengganis Widaninggar. Oke, nama saya Yuwono, dipanggilnya Yun. Kalau saya belajar tari itu dari kecil. Saya mulai belajar menari Jawa itu pada umur 5 tahun. Jadi itu waktu itu masih TK. Saya mulai belajar nari itu kenapa? Awalnya itu karena saya memang merengek-rengek sama orang tua saya. Saya memang pengen belajar nari. Dan setelah itu menjadi hobi. Menjadi kebiasaan, menjadi kalau orang Jawa tuh bilangnya pada saat saya menari itu sambil nenuwun, sambil berdoa. Karena menari juga buat saya itu semacam semedi, semacam meditasi gitu. Jadi memfokuskan pikiran. Ini tari diciptakan oleh Sultan Hamengkubuwono ke-9. Yang menariknya adalah dasar gerakannya itu dia mengikuti gerakan golek, gerakan wayang golek. Jadi memang dia gerakannya kaku, misalnya kepalanya dia cuma 2 dimensi, cuma begitu aja. Tangannya juga cuma begini saja, nggak ada yang lain karena dia benar-benar mengikuti gerakan golek.